Mana ndereke Budar sing niku ngono urung rupa wong. Sapa? Dadi kula kok Urung rupa wong ki terus apa terus? Arek melu macak kaya kancane no dandan masaku yo tak kei wedak masaku ben putih malah wong dasare kulit ngono ireng malah dadine klawu. Ngangger mbiyen angger anyak dandan ngono sing njari ana sing ngalisi nggih Mbak Dita. Oh, Dita kae. Kuwi masalah nggon iki kei benges. Engko sing njari Pakde Mangun sing ngegong kuwi. Nek gajeken sing nglambeni aku ya dhisik ya. Alah masa iya. Masuk lali. Nggih wong nek terah klorien sing ngomong biyen jenengan. Lah iya, jan cilik tak itik-itik bar gedhe kok ya, jan semono. Oh, lah ngatet indil-indil ngantek sak menika. Ondol-ondol. Alah. Ayo. Nggih, matur mbah nuwun. Ya. Dukunganipun Pak Jat nika. Silahkan duduk di petarangan lagi, angkremo kono. Sinden cacah jiro lupat 56. Nek lampune ora dirupke ya eman-eman no. Lah. Para pamriksa pamriyarsa sing padha mirsani sinden triwas dandan ayu-ayu. Mubadir nune ra ditawang. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula bali malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jebule enek sing nonton to, Mak. Tak kira-kira enek wong nonton kok, Nduk. Merga kok wingi kae kena maruta. Kena bayu, kena angin. Alhamdulillah tingkas. Saka dongane para pepundhen sing padha lenggah ana ing kene. Iya ya, Mak. Nduk. Apa, Mak? Ora ngono, tak sawang kok lakumu rada kok katone ngalo dawet ning dalan papan jembar kok nabrak-nabrak ki ning apa? Ngalo dawet ki apa to, Mak? Ngalo dawet ki tembung masalan, ya to. Ngalo dawet kuwi ayak lakumu kok terus yak-yakan ya to. Njur digawe wangsalan ngalo dawet kuwi mau. Aku selak kepengin weruh temantene kok iyung. Oh ngono. Iya. Ben ketularan kaya Kang Masmu kuwi. Sapa, Mak? Agivian Nova
Herdiansah lan Mbak Ayu Wilis Windy Astuti. Ngono ya Yung. Iya, wah jantenan kok, Nduk. Iki sing bengi iki padha dipargya. Iya ya, Mak. Iya. Awake dhewe iki sowan panjenengane si bulan Bapak sapa? Iki awake dhewe sowan lawan panjenenganipun Bapak Sutrisno. Bapak Sutrisno utawa Bapak Bangga. Bangga ki sak ngerti iku ki seneng iki, Nduk. Iya, Mak. Lan Ibu Warsiem. Ibu Warsiem. Lumantar Kang Masmu Heni. Mas Heni, heeh. Ki sedulur awake dhewe wis suwe, Nduk, ana ing Medion. Ngono ya, Mak. Sing wis secrala nek ora kleru wis pirang-pirang sasi. Iya. Nduk, apa Mak niate awake dhewe bengi iki silaturahmi gladi tepung ya to ngulang tepung gladi wanuh tumraping warga kang mapan ana ing dusun Selompak RT 03 RW 03 Desa Tambak Kromo Kecamatan Padas Kabupaten Ngawi Jawa Timur. Ngono ya, Mak. Ya kaping pundhone Nduk awake dhewe nderek mahargya temanten kang nembe kawibadan. Iya, Mak. Muga-muga kuwi adhiku lanang Agiviano Ferdiansah lan adhiku wedok Wilis Widya Astuti ya to kang lagi nitih baitaning bebrayan Ginanjar Wilujeng dadya keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah Allahumma. Iya ya, Mak. Tembung Wilujeng kuwi sak liyane mengko werdi rahayune ringkang sambikala kuwi mujudake akronim ya, Mak. Akronim kepiye? Iya. Wilujeng dumadi saka huruf ya kuwi W U W I L U J E lan Eng. Lah terus werdine aksara W. Aksara W kuwi apa? Mengku karep wajib ngabekti marang wong tuane. Ya. Wong tuwa loro, maratuwa loro wajib dibekteni, Nduk. Merga maratuwa kuwi wis paring swarga nikmating rasa, ya to. Tegese maratuwa wis menehi jodho kanggo sing ngakung kuwi gratis ora mbayar lho coba. Yen bayar pirang puluh juta lho coba. Cilik dithik-ithik bareng gedhe dipangan codot kaya dapurmu kuwi. Ngono. Terus diwenehno karo sing kakung coba. Iya, Mak. Kuwi akronim W. Saiki huruf I. Huruf I mengko werdi imane dijejekake, Mak. Ya. Temanten sakloroning sarimbit utawa sekalian kudu njejekake imane aja nganti goyah rumah tanggane, Ngger. Pancen ana kala mangsane sing jeneng omah-omah, ya to. Sing jeneng omah kuwi ana sambikelane kuwi wis lumrah kok, Ngger, lumrah. Sebab apa? Wong sing jeneng ati loro dadi siji mesti sok ana geseng penemu kuwi wis biasa, ya to. Ning kabeh iki mau iso dirampungi kanthi aris piyai loro ngono. Yen padu kena padu, ning aja kliwat saka 3 dina. Ngono ya, Mak. Iya. Yen padu iki kaya aku, Nduk. Piye, Mak? Yen aku padu karo bojoku iki tak rampungke ning ranjang kok, Nduk. Ngopo nengan? Neng kono terus main petak umpet. Oh, ngono ya, Mak. Iya. Lah terus sing huruf L. Kuwi piye, Mak? Luntur budi pekertine. Ngono pertine. Budi pekertine kena kanggo conto kiwa tengene ya, Ngger. Nyeta. Yen omah-omah rukun, tangga teparo ki mesti melu nyonto lan seneng lan nyawang, Ngger. Ngono ya, Mak. Iya. Terus banjur aksara U. Umuke ditinggal wae. Lho kuwi. Cocok ya, Mak. Iya. Apa ta gunane wong umuk, yen to? Pamer lan ngatonake bandane iki gunane apa? Wong sing jenenge wong umuk ngono kae malah mengundang fitnah kok, Nduk. Ngono ya, Mak. Iya.
Kena kowe nganggo penganggon apa wae kena ning sing sak lumrahe wae, Nduk, sak lumrahe wae. Iya, Mak. Aja dipeh kowe duwe Raja Brana nganggo gelang kabeh digelangi, ya ta? Iya. Nganti nggon ude barange ditindik lho coba. Ngono ya, Mak. Ya aja ngger tenan. Ngono. Iya, Mak. Lah terus banjure kuwi huruf J. Mengko werti jembar ati lan penggalihe. Ya. Kudu ngono ngger tenan urip bebrayan suami istri kudu momot lan kamot jembarke penggalihe. Sugih pangapura ya ta. Lan gelem rumangsa aja rumangsa bisa ning kudu bisa ngrumangsani. Ngono Mak. Iya. Sak banjure ya kuwi aksara E. Werdine entengan marang sapa wae. Kuwi yen cara kuna kuwi diarani tapa ngrame ngono kae lho, Nduk. Ngono. Gelem tetulung entengan ora gampang nesu, ya ta? Ora gampang nesu yen kesendu. Yen sekirane ana tangga teparo duwe gawe sing jeneng sambang jagong layat aja nganti wegah, ya ta? Srawung mring tangga teparo aja nganti wegah-wegahan ngono kae, Nduk. Ngono ya, Mak. Iya. Lah terus sing pungkasan kuwi engwerdine ngendika sak perune. Iya, bener, Nduk. Sing jenenge air beriak tanda tak dalam, ya ta? Pancene wong kakek ngomong kuwi adakane sok keplese kena walat saka omongane dhewe. Iya, Mak. Ngomong sak perune wae, kejaba maklar kuwi beda ya, Mak. Iya, beda. Ya nek maklar kuwi nek ora kekean ngomong ya ora bakal payu dagangane, Nduk. Ngono. Tren beda dalang kuwi ya ngono. Yen ora kakean ngomong ya wis ora bakal payu kok, Ngger. Iya. Apa enek dalang bisu kuwi rening to, Nduk? Ngono. Ya, Mak. Ya alhamdulillah wa syukurillah. Aku sok yen dadi manten ya direngga-rengga kaya Kang Mas lan adhiku iki ya, Mak. Ana janur kuning, ana tebu ulung, ana godhong kluwih. Iya. Kuwi kabeh filosofi kejawen kok, Nduk, tenan. Piwulang sinandi lumantar renggan. Ngono ya, Mak. Iya. Janur mengku surasa jan. Jan kuwi wis ngarani lunuwih. Nur kuwi tegese cahya kang sumorot, yen ta. Dadi manten katone cahyane kang sumreka kaya banyu telaga wong tok ing wanci esuk ngono kae kok, Nduk. Ngono. Iya. Kuwi ana maksude ya, Mak. Eneng. Sumunar cahyane kuwi nggambarake kepribadian Kang Prasaja menjadi pribadi yang sederhana. Iya. Kinudang tansah dadi pribadi Kang Prasaja. Lire temanten sak kaloron ngagem pribadi kang ikhlas. Tegese legawa lan seneng amal utawa nandur kebecikan, Ger. Ngono ya, Mak. Wong seneng nandur kebecikan kuwi upama awake dhewe ora ngunduh sok anak putune sing ngunduh ya yung. Iya, tenan, Nduk, bener. Contone kaya bapakmu Bapak Sutrisno lan Ibu Warsiem bengi iki, Nduk, tenan. Panjenengane kuwi tak akoni, tenan hebat. Kuwi ora mung nguri-uri budaya ning uga nguripi kadang-kadang seniman. Iya, Ngger. Mula balani rembug sawit wong sumra cahyane kuwi ya ta titikane sing kaping pindho utawa tanda-tandane ya kuwi gelem nglakoni sabar kok, Nduk. Sabar yen ditagih hutang ngono wae piye, Mak? Ora, kudu kuwi, Ngger. Sabar dalam hal mengendalikan emosine, ya ta. Yen sabar ditagih hutang kuwi jenenge wong ndablek kuwi, ya ta. Ning yen sabar dijarak anak bojone kuwi jenenge wong sing ora duwe nyali. Lho. Kaya sapa? Kaya mburi kuwi. Sapa? Ora tak kandhake. Lah yen godhong kuluwih yung kuwi ya ngemu filosofi, Nduk. Sak tembung linuwih ya ta, godhong kluwih. Temanten diajak duwe ya keluwihan. Minimal ki apik ing laku, becik ing celanthu. Apik dhisik sugih tinemu keri ya, Mak. Iya, Ngger, tenan. Yen sugih dhisik adakane kuwi to njur takabur utawa sombong, ya ta. Ketoke iki ya sedekah, ning ora ikhlas golek alem utawa nggo nutupi eleke kuwi mau.
Ngono. Iya. Kuwi yen Sugiya didhisiki ning lagone ora apik. Ngono. Heeh. Lah yen tebu ulung, Mak. Tebu saka tembung mantepe yen wis mlebu lho. Mantepe yen wis mlebu. Iya. Iki kok rada kebablasan ki ora. Ngono. Iya, kuwi mergo asosiasine sing padha nyandhaki, ya to. Manten temu, ya to kuwi rumangsa mantep yen wis mlebu sasana pahargyan kok ngger. Oh, ngono ya, Mak. Iya. Yo manten lanang atine durung mantep yen durung ketemu ya to durung mlebu ana ing wis mo pawiyahan ketemu jatuh kramane ya yung iya no kok kudu tebulung werdine apa Mak ulung saka tembung awu-awu pitulung ya kuwi tegese golek sedulur sing sakake-akehe ngger kuwi nggambarake yen menungsa kuwi dudu kewan. Lah iya kewan ki sikile papat menungsa ki mung loro. Iya. Pitike ya sikile ya mung loro. Ya ta. Ngene lho, Nduk. Maksudku menungsa ki makhluk sosial, ora bakal iso urip ijen ki ora. Kepengin klambi ya nyambat tukang jahit. Kepengin gelang ya mbutuhake jasane kemasan. Iya ya, Mak. Wis akeh banget filosofi nggon renggan temanten ya yung iya kinang tak jlentrehke bengi iki wah nganti tekan jam 7 ora rampung kok Nduk ngono heeh ngger anakku winong apa Mak ya aku ya rumangsa seneng kok Nduk saiki wis duwe jati diri ngono ya Mak heeh tak sawang kowe polatanmu rada suntrut tak sawang rada nggathuk alis sing mbok pikir apa to Nduk aku lagi pisahan kok Mak loh pisahan piye to ngger ora ngono tak sawang kowe iki ya ora kurang apa-apa lho coba tak sawang kowe iki wong wadon ya to kowe bocah putri sak ngertiku kuwi ya tansah gemati karo sing kakung ngono yen basane saiki kowe iki tansah setia karo sing kakung iya ya Mak mergo ora ning kecocokan Mak. Oh mangkono. Iya. Oh mulane aja mbok teruske Nduk nek sekirane mumpung durung ana janur mlengkung ya to. Kekancan wae sik. Ngono ya Mak. Heeh. Sok ben insyaallah Gusti Allah kuwi tetep paring dalan sing padhang kanggo kowe. Sok nek wis temu jodohmu sing sak asine oh tenan Nduk gampang kok Nduk. Ngono. Wis ora ngomongake nek aku tak suwun kelawan sliramu ya ngger. Nek golek bojo aja mung waton ganteng. Ngono iya sing bakune tanggung jawab. Ngono ya Mak. Iya. Tanggung jawab ganteng tek ngopo nek tong pes barang ngono iki apa? Ha iya. Sing penting kuwi iso nguripi ngayani lan awak karo awakmu. Ngono ya Mak. Nduk apa Mak iki sowan ana ngarsane pepundhenku ya kuwi Bapak Sutresna lan Ibu Warsiem kanggo kepareng sowan ana gubukku ana Purbayan Mbaki kono ngono ya Mak ana dalem Kapurbayan weh jan piye Mak lah tak ampirke dolan ning nggon aku ki Nduk wong jenenge omahku ki omah perumahan ki cilik to Nduk. Ha iya. Kanggo ambekan wong papat ki rebutan lho Nduk. Ngono. Iya, diderekke karo Kamasmu Heni. Ngono ya Yung. Heeh. Wis ya ora dadi ngopo wong betheki ya kepengin ngenal-ngenalke nepungake warga masyarakat ana wewengkon kene. Ngono ya Mak. Alhamdulillah wa syukurillah wis lumadi pahargyane Nduk yen ora kleru duwe gawe kuwi 2 dina 2 bengi lho Nduk ngono ya Mak iya lan alhamdulillah bengi iki sing pungkasan ya kuwi wayangan ngono ya tak dongake alhamdulillah dumateng para kadang-kadang bakul lan UMKM sing kepareng padha nggelar dagangane muga-muga padha diparingi laris sakabeh dagangane entek ya ngger iya ya Mak
Bengi iki engko ya ana bintang tamune. Sapa? Eka Stugel. Kok Eka Stugel? Lah, tak sawang ki ya dhuwur ora cendhek ora? Jenenge Eka Mbak Eka uget-uget. Kuwi Mbak Eka uget-uget saka wewengkon Sragentina ngono. Lan bengi iki uga disembadani kelawan Bapak Sutrisna. Iki waranggana eneng cacah 6 nduk ngono. Heeh. Jan piyayi Ngawi iki ternyata seniman seniwatine ya nek sing kakung ganteng-ganteng, sing putri ayu-ayu. Kaya ta sapa? Ya engko ditepungake nduk. Ngono, heeh. Enek Jiro Lupat Monem. Wah, tambah pira kae? Jiro Lupat Monempi. Terus cedhake Mbak Eka ke sapa? Kaya jiting iki sapa mbok? Iya. Cilik. Cilik apane? Ya mung sak tutup gelas kok, Nduk. Iya. Ayo. Dicoba siji mbaka siji iki mumpung para warga ingkang sami lenggahan sinambi dedaharan. Ngono. Iya, sing nyemek-nyemek sik. Merga Bapak Sutrisna kuwi senengane klasikan kok nduk ngono heeh nggon gedhembrengan utawa nganggo musik wis awan mau wingi ya klenengan iya dikompliti nger ngono coba aku arep nyuwun suwantene sapa mak iki nganggo bawa dibawani sik bawane dandang gula kae lho nduk sing ditibake dadi ati lakon dadi ati kae. Ah iya. Coba mae ngersake sapa? Sik tak sawang. Wah, ya karo Dik anu we. Dik Wanda. Dik Wanda. Wah, piyayi siji kuwi adik wedok kuwi ora tau lerenduk angge dihubungi mboten selo, Pak. Nggih. Ah iya. Ya kapan-kapan diselani ngono. Ah iya. Kaya ngapa? Anu adikku wedok Dik Wanda. Iki ayo saka Ngawi kok nggih. Saka Ngawi. Ditanjake, Nduk. Kaya ngapa, Nduk? Bawane sik. Ya iya. Coba melok. Gegarane wong akram iki, Nduk. Sangkepane kae. Iya. Kaya apa, Dik Wanda? Nah, mikir sih, mikir dicukupi sih. Nah. Gegarane wong akrami tutu Nano among ati pawi uga kula kintunaken dhateng Mas Ngadino wonten ing inggih Pondok Ungu Permeh nggih nderek ngebyar matur nuwun lan ugi Pakde nggih Pakde Karya nggih nggih menika matur sembah nuwun Pakde Priya nggih nggih matur nuwun Pakde monggo luput pisan
luwe menika saking oh nggih kadang-kadang saking Kampung Lele wonten ing Klaten. Oh nggih benjang badhe sowan dalem Purbayan sak kanca kagem Wulan Sura nggih. Alhamdulillah. Monggo lajeng. Yen angel numbas harta ya iki pertama langgam sik kedua jahe pongge ayo yo monggo cah dados ora enek dirongi ya mak pahe paket hemat yuk ugi kula kentunaken dhateng Mas Warsito wonten ing Ungaran. Nggih. Pak Dejon Sagi monitor nggih. Nuwun. Mas Joko Wantara saking Lampung, kocok-kocok Lampung, Benjang panggih nggih.
sembah nuwun. Wah, Dik Wanda. Terima kasih. Dik Wanda sampun lulus kok nggih? Saking isi nggih. Alhamdulillah nembe mawon lulus, Pak. Nembe lulus? Nggih. Oh nggih. Ah, dan. Nggih, sepenting aja rabi sik. Nah. Karire. Diutamakan karirnya dulu. Nggih. Ya nek pengen. Nek pengen ya dimpet sik. Nah iya. Nggih, matur sembah nuwun. Iki bengi iki tenan kok, Nduk, awake dhewe ngaturake panuwun banget kang tanpa upama karo sapa. Ya Bapak Sutresno sekeluarga lan Kamas Muheni uga. Ya iya. Wah, sing kepengin nepungake awake dhewe kelawan warga kene iki tenan kok, Nduk, direwangi sowan ana Purbayan kono. Ngono ya, Mak. Iya. Yes, alhamdulillah malah dadi rakat seperti kekadangan nggih, Pak. Matur sembah nuwun sanget. Ya, Mak. Yes, tenan. Lan uga iki ana pamundutan. Ngersakake lagune Pak D Mantep Swargi. Lali janjine. Wah, ndang der-deran iki. Iya. Iki apike bintang tamune ya gen leren sik, gen ambekan sik ya ta. Gen tos sik kringete. Nah. Kok nek wis tos kringete lagi di lah kene keparang jumeneng. Ngono ya, Mam. Sak lagu ngas. Apa? Iki lali janjine. Sapa? Kae sing cedhak yu Darsini kae. Jenenge sapa kae? Dik sapa? Sukma. Oh kok krungu kok sapa? Sukma. Lah. Ya sugeng ayo. Bengi iki ya diberkahi karo anu mboke. Sapa? Mbok Darsini. Sapa kuwi? Wah, kuwi rikala jaman aku ning negara Gondang. Lara sing ngopeni ya kono kok, Nduk. Iya. Wis kaya gotong jati aking kae. Rambute gondrong awake cilik. Tinggal bojone. Iya. Bojo sapa? Ora. Kancaku mburi kuwi lho. Iya. Ning alhamdulillah wa syukurillah Gusti Allah ki ora saring. Contone masmu ki lho nang wineng. Bare entuk ya lho, nyatane ya alhamdulillah dikeki bojo ya sing entuk makninah. Ah iya. Wes, iki Mbak Yu Darsini kuwi. Wi diwet-wet. Iya. Pepunden ya, Mak. Iya. Kudu dipundi-pundi. Wih, saiki tenan kok, Nduk. Wah, jan ari nderekke bapak iki mongko kanca-kanca abdi kuwi wis do sowan ana ngarsaning Gusti lah. Iki abdi kari pira keji. Sindene ya mung kari kuwi tok. Iya. Kuwi di anu kok anggere entek nut ki baterai kok, Nduk. Anggere rada surut ngono terus dicas meneh. Ah iya. Nggih, matur sembah nuwun nggih, Yu. Ah iya, Yu Darsini ya iya. Yo, anu keparang jumeneng. Nah, iki jumeneng. Dek Asih ya, nek ra kleru. Selamat. Kok Asih? Norma. Sukma. Arum mawon, Pak. Nggih, ini jumeneng kene Dik Sukma, kene. Wah, sinden iki nek boros neng babakan ambekan ki ya Dik Sukma. Kok iso? Ada irunge dawa ngono iki marai kuwi tenan penduk. Boros neng ambekan. Ah iya. Dik Sukma kepareng dipun cepeng mikipun. Nah, nggih, ampun. Pinaringan asma Dik Sukma sinten? Sukma sinten? Arum Sukma, Pak. Arum Sukma, Pak, ngoten nggih. Nggih.
Oh, nggih. Mboten, Arum Sukma. Oh, Arum Suksma. Nggih. Mbok nek nyeluk aja Pak to ya. Lah pripun? Ya Mas apa Mas Dalang? Om. Om. Omplong mau piye? Iya. Ya, iso ade ngakoni kok nggih. Wong umure ya wis 52 lho sesuk iki. Ngono. 52 ki nek dhuwur uda iki kok sembodo kae. Nah wis mengisor wis nglokro. Ah iya. Gini. Pidalan saking pundi, Dik? Kula Padas. Oh, alah tangga mriki nggih. Nggih. Padas. Piyayi. Padas kok ya luar biasa cantik-cantik. Nek ra kleru Padas ki panjenengan. Nggih. Terus Yovika gitu. Nggih, leres Yovika. Aku ki lali nek Yovika ki omahe kene lho coba. Nggih. Kok ya ora mampir ngono lho aku. Ah iya. Kae ya terselamatkan Yovika kae. Kae wis pisah karo kakunge. Ah iya. Lagi kancan mak. Oh iya, tak kira iso mau mah iya. Ya iki akeh kok iki. Sinden siji loro. Wah, akeh kabeh iki duwe lelakon dhewe-dhewe kok. Ah iya. Dadi tiga prung. Ah iya, gumun aku. Mengko nek ya nyawang sing aku ki nyawang piye karo sing wedok apa ya katarak lho coba. Sing wedok ki sayu-ayu pinter golek dhewe. Ora wah tenan. Engko bar iki engko mulek-mulek kagendi. Iya. Yo, kaya ngapa, Dik? Lagune. Iki mau ngersake. Lali janjine. Menika kagem kadang-kadang kula wonten ing Kampung Lele. Iki kudu dipinangkani. Mergo sok sura ya arep wayangan. Iya. Yo, kaya baca. Dados. Atiku sudah Terima kasih Dik Suksma Ayu. Waduh ya. Luar biasa. Nggih, matur sembah nuwun Dik Suksma Ayu. Nganggo ayu ya piyayine ya cantik kok. Lah iya. Mbah nuwun sampun pun pinangkani. Ayo tumpake prau. Mapak Mbak Eka uget-uget keparang jumlah wonten panggung. Yo, monggo. Selamat malam Mbak Eka. Inggih, selamat malam Biung, Mbak Yulimbo. Kula ingkang nderek sowan. Wah, jan. Piyai kok suarane lenggut. Iki nek piyai sing padha ya ta ngrungokke ana dalem umpama disender radio ngono kuwi suarane Mbak Eka ngono. Wah, wong-wong wis mbayangke. Piyai iki mesti dhuwur, lencir ya ta. Rambuté ngandan-andan ngono kae. Lajeng panjenengane tindak rawuh wonten lokasi. Heeh, bareng ngerti kasunyatane. Anipun mesti Lho. Kok padha aku ya, Mak. Oh, alah kaya anu limbo ngaten. Heeh, mung setugel coba. Arep ngomong kaya tremos e kok dadak teko limbo, teko apa? Ora. Matur Mbah nuwun nggih. Pokoke enten awak ya gur kaya ngene iki lho kon piye. Wis disyukuri. Wah, kaya aku niku bakune bersyukur. Iya no. Nek Pamane ngene iki malah ngirit anggone gawe klambi kok. Cukup pira? Lah ya sak mining Mbak Sinden menika 2,5 meter nek kula Iya. paling ya sak metere cukup. Cukup ya, Nduk. Lah panjenengan ki gedhe duru nek buntel kangelan kuwi. Maksudnya nek gawe klambi. Lah kok langsung kon buntel ki? Maksudnya buntel jenenge klambi lak ya dibunteli ngawak ngono. Oh, maksudnya buntel klambi nggo anu kuwi to. Oh ya iya matur iya. nuwun jenenge kula wau tere bintang tamu. Matur nuwun. Umumi
Salajengipun bintang Piye? tamu nika nggih dipapak panitia paling ora nggih ingkang gadah dalem. Heeh, sing Bapak papak kuwi Sutresno sapa? paling ora to. Iya. Ana bintang tamu atik dipapak banser kaya maling aku. Sok bintang tamu apa maling aku. Pokoke wong mlaku nggih king mriko waduh nikat. Kados ngendikanipun panjenengan bintang tamu biasane nggih. Ah, bintang tamu, bintang tamu. Waduh, tremose teko ngono gitu. Nganti anu sing padha-padha lenggah kuwi. Bintang tamu ndi? Jare Kang ndi? Monggo selewat nang ngarepe. Ya, nanti ora ngerti ya, Nduk ya. Nggih. Mboten napa-napa kedah bersyukur menika wonten wong jenenge dalan tol kae dalane dawa. Nanging untuk memperpendek waktu. Lho sing digoleki pendeke. Nah, ngono. Panjenengan ngerti tol ora? Tol. Tol niku singkatane tol niku lho. Tol, sirata mustaqim. Nah, dalan kuwi. Dalan kebenaran. Terus ada singkatane tol itu tag on election. Wait, apa ki mau? Jadi kita memberi pajak kepada negara secara langsung. Tag on election. Saat itu juga dinunulke kartune tet lah kuwi awake dhewe bayar pajak ning negara secara langsung. Wah, jan mletik mripate ki kae. Ya sak ndase barang kok iso ana sinden kok ora nek mripate. Piye? Aku nu gedhi aku. Matur mbah nuwun lho Biung. Nggih. Menika nderek sowan sami-sami. wonten nggih dalemipun Bapak Sutresno Bonggo sekalian Ibu Warsiem. Lah iya kok iso jenenge nganggo bonggo. Lah nggih menika to kula maca wonten menika pamflet story WA menika kok Bonggo menika wonten werdinipun apa mboten to? Lah iya. Jane iki nek bonggo ki kan nek basa Indonesia bangga ya. Bangga. Nek basa Jawa bonggo kuwi ayo bonggo ora kowe. Lah ngono kuwi. Bonggo menika wonten artinipun kiambak. Weh. Basa Jawa nggih to? Nggih no. Mbok menawi Pak Sutresno menika nggih enten artinipun kiambak. Nggih. Kok tak anu sowan kiambak apa to Pak artine bonggo kuwi? Oh ngono. Nek Sutresno ngerti to? Es kuwi apa? Ngono. Es menika nggih seneng tetulung suka weweh. Contonipun dalu menika gelar ringkit purwa ngadani hajatipun nggih menika mala kramokaken putranipun kekalih Mbak Windy kalih Mas Agivian. Ya. Nah, ngene iki lho tak senengi ngene iki lho. Wah, jantenan nek mletik pindho iki. Terus Untuk menyambung tali silaturahmi, boten ngemongaken keluarga kecil maupun keluarga besar, nanging tangga tepalihipun dipun undang kados dalu menika dipun ndongaaken temanten kekalih mugi-mugi samawa. Sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin. Amin. Lah. Nggih. Tempatipun dalu menika mapan wonten ing Sela Umpak RT 3 RW 3 Desa Tambak Kromo Padas Kabupaten Ngawi. Median. Nggih. Wis jan kaya gareng bejen iki. Ngono gak omong aku persiapan sik. Lah iya. Wah jan tenan. Iki pote to. Saiki R. Rasa seneng lan rasa syukur diungkapke dalu menika Mahargya Putra Siwi Mbak Windy kalih Mas Agivian dipun saranani gelar ringgit purwa dalangipun Ki Jatmika Anom Saputra saking Surakarta Hadiningrat. Ya. Tak tampa jan elok tenan adikku wedok iki. Wis. Noleh. Imane aja kuwi lho liyane. Iman gak oleh. Lah itu. Insyaallah kanthi rasa syukur anggenipun Bapak Sutresno Dono Rasa Dono Weweh dalu menika dados berkah anggenipun Bapak Sutresno menika pados rejeki. Amin. Jan elok. Nggih. Mula ya larang. Es, yo. Sing ngomong larang sapa? Menarik mateni pasar aku kowe. Ora, murah nika. Ngono kuwi Pak Sutresno wis menggalih dhewe. Lah panjenengan mang priksani. Budar sini sak rencang-rencang kula. Menika lek pun lencir-lencir dhuwur-dhuwur. Uget-ugetke kok gur sak mono to. Tak tambahi sithik gen iso nggo tuku gizi. Ngono. Gen iso nggo tuku gizi. Yalah.
gizi kan. Menyang ngadep rene. Gizi. Gizi. Aku malah wedi kan. Ora nambekanku balik. Ya. Nggih. Banjur es ya. Es. Heeh. Es menika Selalu selalu nengenke marang paseduluran ora misal duwe rejeki ora dienggo dhewe Ora dienggo nanging dhewe. dienggo karo keluarga ageng. Dono rasa. Dono rasa contonipun dalu menika nggelar ringgit purwa Ki Jatmika Anom Saputra ek saking Surakarta. Dadi ningrat. Iya. Nggih. Saiki isih loro. N. N menika. N menika nalisir. Apa? Keluarga ageng Bapak Sutresno nalisir saking bebendu adoh saking memala durga mendak kala sirna. Iya. Oh, sing pungkasan. Oh, olah rasa, olah karya sampun dipun tindakaken Bapak Sutresno minangka dadi tiyang sepah. Contonipun Gula Wentah, Putra Wayah, Mbak Windi awit brojol ting ayunan dugi sak mangke puputing yuswa. Mugi-mugi keluarga ageng Bapak Sutresno tansah pinaringan pinayungan dening Gusti ingkang akarya jagat. Amin. Ya rabbal alamin. Wah, dan ditindhi 10.000 ya dongane ya telidir iki kaki. Napa nggih? Ha iya no. Lah pundi? Sajene iki mau nang ndi mau? 10.000 mau tak kon ngeki 10.000. Walah 10.000 kok jiko. Niku kedah 10.000 Pak, menawi mboten 10.000 mengke demite mriki mboten saged manjing teng kene Kang. Napa nggih? Ha iya. Kowe yo jiko kaya saka sajen. Piye? Apa padakno sinden ingkung. Iya. Piye Mbak Eka? Mbak Eka mirsani para warga ingkang sami lenggah wonten nderek tirakat wonten dalem menika pripun? Nggih, bakunipun namung saged nderek dedonga biyung. Anggenipun Mbak Windi kalih Mas Agi Vian. Mugi-mugi dados keluarga ingkang bahagia. Menjadi hidup baru, memulai hidup baru, awal bahagia yang baru. Betul. Dan menjadi keluarga yang harmonis. Harmonis. Tapi batur batur gabur ngono kae. Nggih. Napa? Tapi batur gabur ngono kae. Iki omong apa? Mbah arah cetha. Dadi kagem sinau awak kula kiambak. Leres. Derek menika sowan wonten dalem Bapak Sutresno, wonten unen-unen. Napa Mbak Eka? Harmonis kala wau lak cinta yang sejati. Cinta yang tidak sejati. mencari kesempurnaan. Betul. Namun menerima ketidaksempurnaan dengan cara yang sempurna. Weh. Ning kesempurnaan kuwi duweke Gusti Allah lho. Leres nggih. Contonipun mbok menawi mengke Mbak Windi lagi anyelatine Mas Agi iso ngeyem-ngeyem. Carane piye? Ya carane ya dirayu, dijak komunikasi apa to sing marai anyel. Ngaten. Lah kula urung omah-omah ning mbok menawa iso tak nggo sinau besok mbok menawa aku jejodohan. Ngaten. Yen kowe Mbak Eka, sok ben jejodohan kowe golek priya sing piye? Sing priye? Kowe kriteriane sing wong lanang sing kepiye? Kula nggih sing penting niku saling melengkapi kalih kula. Paling ora niki nggih dedek kula kados panjenengan ngendikake wau sak menten to. Semeter kotor paling ora sak golek bojo ya 2,5 meter apa piye. Dadi arek nyium ya. Piye? Anca-anci sik. Nggih. Dadak kangelan kowe arek menek pelem. Ya nek aku nek golek bojo nek Penek panjenengan pripun? Ya nek aku nuturi karo kowe ya sing penting wong lanang iki kuwi ambekan. Oh, sing penting ambekan. Iya no. Oh, berarti panjenengan misal rabi karo sapi ya gak apa-apa. Heh? Kuwi ya ambekan kuwi. Kok karo sapi? Lah piye jare sing penting ambekan? Ya tegese padha iso ngerti apa tanggung jawabe. Dalam arti ngerti sak sejatine awakmu. Oh, padha wonge ya urip. Padha uripe ya ta. Nek kados panjenengan kula pun pitados to, Byung. Pengalamanipun. Pengalaman apa? Sudah banyak makan garam. Ya ora. Lah menawi panjenengan garwanipun nggih seniman. Mboten, sanes. Oh, sanes seniman. Lah menika nek mboten saling mengerti, saling melengkapi sok kadang nggih cemburu. Panjenengan jejer kalih mbak-mbak pesinden nganten menika lak nggih cemburu nek pamane ora saling mengerti. Ning alhamdulillah
bojo kula menika kaliyan anak kula sampun mengerti Mbak Eka. Lah, nggih. Dados gaweane kaya ngene ya wis nek ning panggung kuwi duweke wong akeh ya ta. Nek ning omah kuwi ya duwekku dhewe. Lah ngono kuwi. Lah nek nganti neka-neka lah kuwi engko terus diputer. Tetak pindho. Aduh, mboten to nek Mbak Yu kula pun pitados istri panjenengan nggih istri salehah. Amin. Panjenengan ngresake daharan menapa nggih sampun dipun cepakaken, Iya. cawisaken. Panjenengan badhe ngunjuk teh, nggih pun dilerke teh. Iya. Panjenengan badhe ngunjuk kopi, Dilerke kopi. dilerke kopi. Wadene panjenengan kok ngersake susu niku. Nggih. Dadak dilerke apa panjenengan nggih mundhut ki Mbak? Nggih, kadang kula sok lali. Napa? Kula sok lali nek bar dilerke ngoten niku sok lali. Malah sok lari. Nggih, lali, sok lali. Kadang kula niku lali tok mulih ngono, jeblok malah mlebu ngene tanggane. Lah tanggane kok meneng wae ya wis. Oh, lah ditotol tanggane. Lah yo ngono ki nane ndang dijipuk sik. Ya, lah Oh, nggih. istri solehah kaya ngono nek aku ya seneng banget. Amin. Pinter ngaji. Wong gur mateni lampu ngene. Wah ngekake ceklek. Heeh. Bismillahirrahmanirrahim. Kuwi contonen Pika. Lah, Bojoku kuwi contonen. Genah kok lah contoh. Mateni lampu. Mateni lampu. Bismillahirrahmanirrahim. Mekake. Mekake, nguripke ya. Cara-carane nek nang Solo nguripke lampu. Ngekake lampu. Heeh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Iya. Lagi mateni lampu ceklik. Innalillahi. Panjenengan sare laku gumun kok ya diyasinke lho kok iso. Lambemu. Mboten kok iso. Aja panjenengan ki ngira kok nek yasin ki nggo wong mati ki ora. Wong yasin menika dalam kandunganipun surat yasin wonten keimanan dalam hari kiamat dan kehidupan setelah mati. Lah lek kagem pemut kita sedaya to Biyong. Besok dinggo sowan marek ning Gusti ta. Nggih nek kowe ngerti ra? Gusti Allah ki manggone ning ndi? Gusti Allah menika nggih manggonipun wonten telenging ati. Alah. Lha kuwi lumrah no. Ning jero atine dhewe-dhewe apa keyakinane? Alah. Gedawan. Wonten nggih. Wah, lho sing ning jero atine dhewe-dhewe keyakinane piye sing dirasuk lha kuwi mesti ana Gusti Allahe. Wah, cukup nek aku kuwi kleru kabeh. Pripun? Gusti Allah kuwi lho kuwi contone ning ndi ya ta? Gusti Allah nek tumrate panjenengan teng pundi? Nah, rikala aku ndelehke topi ning dhuwur lemari aku lali, ndelalah ketemu topine. Gusti Allah ning kene lha kuwi. Kuwi gak Gusti Allah ning nggon dhuwur topi iki gak. Tegese iki lho. Aku lali ndelehke topi ning dhuwur lemari to, bar ketemu walah Gusti Allah jebul ning kene. Kuwi ora kok ngono wi jenenge walah kaget bae iki kopiahku ning kene kok ora Gusti Allah ning dhuwur lemari. Oh, ngono to. Kok iso Gusti Allah ning dhuwur lemari ngopo kok iso apa sare apa piye? Ora. Jenengan iku percaya Gusti Allah ora mungkin sare, ora kena ngendikan kaya ngono kuwi. Lah, Gusti Allah ora mungkin sare. lah sing gugah sapa? Oh iya ya. Gusti Allah sare sing gugah sapa terusan? Lah ya, nek arep gugah irono tak sirlok nggone. Iya. Mbak Eka. Dalem. Coba aku arep nyuwun gunganipun sampean. Nggih, mbok menawi. Tak wenehi kamardikan sik ya to. Suaramu kaya apa pupung para piyayi kene iki padha mirsani ya to jenjem lenggahipun. Nggih, wah menika senaringan sapa? Rencang-rencang pengrawit nunggal laras. Lan ingkang kula hormati Bunda Darsini sak rencang iki kula tresnani. Iki pengrawit Pelangi Rasa. Kok Pelangi Rasa niku pripun? Iya, dumadi saka pengrawit beberapa grup kok ya ta. Oh nggih. Oh saking Ngawi ugi terus saking PDE nggih ugi nggih. Iya. Kae sing ngendhake sing mimpin kuwi. Nggih nggih. Heeh. Nggih. Menika anu tembangipun ingkang jumbuh swasana nggih Biyung. Nggih. Nggih. Apa Mbak Eka? Wis imbangono katresnanku. Oh ngaten. Timbangi katresnane. Ya kaya ngapa diaturke sik Mbak Eka. Iki ana panyuwunan kok Mbak Eka kon ngendang barang iki. Waduh. Wis. Masa enek pamundutan ngendang barang? Piye? Enten ngendang barang? Engko pamundutan kon ngendang barang terus
Coba kaya ngapa? Pengen ngerti kridane Mbak Eka. Nggih. Iya. Siap. Weh, kondalang. Kok Oh nggih, weh arti sawer lho Kang. ono kon nendang, kondalang genahe lho piye kok sok. Ya mengko ya kondalang kon ngendang, ya ora apa-apa. Nah, wis diaturke sik lagone sik. Nggih. Yai sepuh sami tasih lenggah. Nggih, nggih. Ya dikei lelipur. Bakune bengi iki suka parisuka ya Mbak Mbak Eka. Leres nggih, Iya. syukuran dalu menika. Hmm. Wah niki wah kaya bareng karo Pakku, Pak Yono iki. Aku Siapa? rikala mbiyen SMKI iki digoncengne Caruban dan sekitarnya. Wah lewat gunung-gunung jero gunung kae. Nek masalah kecantikanku nah kuwi wis gak masalah ya. Wes. Niki lho, Iya. wajahe kaya pencopet organ ngene iki aku terus. Sing penting pede sik ya to. Nggih, mbah beti kula Pak Yono, nggih kaya sprene gak tau ngebel. Wis lali sajae. Nggih. Kontakmu ilang kok. Kontak ilang apa? Kono ora tau duwe pulsa kok. Oh, parah de pulsa. Nggih. Ah iya, iya. Iki pengrawite sing lurahe Pak Diono, Mas Yono. Ah iya. Yo. Kayak ngapa? Diaturke ya, Mbak Eka. Nggih. Saben dina Ugi kula aturaken dhateng Pak Giamto, Pak Bayan, Mas Bayan. Monggo. angan marang Ya. harap urip Matur Mbah Nun lho Bu Darsini, Ibu iki tetep ngomong karo anak-anake Kandhani kok. Wah, mereka bintang pada masanya. Mereka spesial Tanjung Perak riyen zaman wonten nate diundang wonten Tanjung Perak pelabuhan langsung lho, Oh. Biung. Nggih. Iya. Iya, wonten Wah, Tanjung tuh. Perak mereka, Surabaya. Aku samarku nek digawe wakpe. Iwak piye apa? Wakpe sing teng laut niku lho. Oh, kana. Nggih, nggih. Ah, iya. Luar biasa Bunda Darsini. Bunda Darsini. Nggih, nek ngomong karo adik-adine para putrane iki sabar mboten tau nesu. Ora nesu kok. Mboten anggere wis muni gejek ngono wis. Heeh. Ora nesu ning muni gejek ngono wis. Ah iya, witek arep nesu arek ngopo ya to. Nggih. Iya, yuk. Bunga susah pun kakang hatiku ra bisa Langgamipun nggih Biyung. Nggih, yo Cah, diaturke.
atus seseki. Langsung. Yuk. Mongko Kang Mas Tresnaku. Bebasane luar biasa di luar. biasa di luar, maksudnya biasa tanggapan di luar. Iya no. Nggih lah, piyai kok laris e kaya ngono. Ha iya. Nuwun aku jenenge anggere metu kok. Wah, Pak Dalang Jatmiko ning YouTube ceklik Pak Dalang Jatmiko. Sosesasi tanggapan kok iso ping 60 iki piye? Terus apa wae kuwi? Nek Ya swidak kuwi. awan bengi kok sik ngruwat barang. Dalang kok laris e kaya ono ngabari aku ya arang-arang ngono kok iso. Ha witekno kowe melu karo Om Bayu ngono ya. Nek wong Bayu nek pas selo kan ya boleh dong. Oh iya. Nggih, nggih. Insyaallah wis kok enen. Nah. Arep diku wedok iki wis tenang. Iya. Last doll. Wis Nah. pokoke ngono. Nggih, Pak Jatmiko sehat to terus. Amin. Tambah laris. Amin. Tambah berkah. Tambah apa meneh? Ya wis tambah apa tak dongane tambah bojone amine buanter mengkone. Ora. Nggih. Wis aku wis mungkur kok. Nggih Aku wis adep ngulon. Oh, wong nggih panjenengan ki lak yo ndang mestine netepi menika rukun Islam nomor 5. Maksudnya madhep kula nek nggih badhe tindak haji Mekah to. Sapa sing ngomong? Lah mon madhep ngulon kuwi pun menep terus badhe tindak ngilen. Aku ki kadang sok nguyuh iki ngadep ngulon tak enterke ngalor ngono lho. Oh, kok iso teko kuwi to. Nggih. Kuwi ta. Ayo kene. Iki ene maundutan. Mbak Eka kudu ngendang. Ayo. Ngaten. Iya. Nggih. Piye karep kagungan kersa kersake ngono kok. Nggih. Ya, cepake sik, monggo Mason. Kendangnya beto mriki napa? Monggo, kruson. Oh, nggih. Nah, Hati Mas. Lah, gini. beto mriki. Dicepake sik. Nggih. Karo rancakane di paringi mic Menika ingkang ngersake sinten Pak Sutresno? Pak Sutresno. Wah, Pak Sutresno leres to Pak, pindah ngersake kula ngendang. Lah sing ngancam iki ka. Wis ngancam iki wiwit biyen ngancam kae. iki. Lah iya. Nggih. Kedah ngendang Mas Atika. Lah nggih. Nggih. Iki kula ngendang ya, Pak. Nggih. Pak Jat Pak Sutresno. Kula ngendang lho niki. Tambah napa kok niku sowan mriki niku malah ora mikir masalah kuwi, Pak. Sing penting seduluran ya, Mbak Eka. Niku leres kok iso tambah apa? Iya. Mriki wis matur nuwun kok iso ora mikir babakan kuwi. Ora mikir. Ndengi wis mbok lunasi ngene aku malah ora patek semangat. Batira semangat. Oh, Pak Tresno ki nek paman dono weweh ki Iya. piyaine ikhlas. Menika diniati ibadah. Oh iya no. Nggih. Pancen kuwi sok ben nggo Cadanganipun swarga, tiket swarga. Iso nggo madangke kuburan. Nggih. Wes. Kulino dana weweh ya ta. Nggih. Aku ngono ya uga seneng dana rasa. Dono rasa. Aku ngkeki rasa-rasa karo sapa ki ora tau tak jaluk. Wong ikhlas kok. Wah, lha panjenengan ki beda kok. Wong anggere nek sapa sing rada mening sithik nek disayangi bar kedaden mbok tinggal. Ora nek kanggo contoh. Ora. Ka, Dalem. aja buka wadi ka. Mboten. Kuwi wis jaman rono-rono. Nggih. Ya jaman rono-rono kuwi. Maksudnya kedaden tresno bareng ora jodone ya ditinggalke. Apa wae nek dudu duweke bakal diadohne. Lah Tapi iya. nek duweke Lah. ado kaya ngapa ya bakal disedakne. Rungokno nang Winang. Anggun, Yayi. Kaya Mbak Windy ngene iki. Eh. Kandhani aku ngomong ngene iki ngomong tok ae aku ndongakne awakku gak dur-dur kok yen. Lah iya. Ya, gini. Jan piyai kok oron. Ayo. Nggih lah. Manjing ajur-ajer. Matur nuwun kula ndelok teng YouTube menawa kadang iki tenan pura. Wis rupaku ning YouTube ngene iki. Sinden roll on aku lah. Kok roll on iki Sing kados ngendikanipun panjenengan. oron. Wah lah, roll on iki bat kelek ya. Heeh.
Reksona aja ya Mas. Iya. Kok iso mosok rupaku koyo pentulan. Dicoba sik, Mike. Nah. Kuwi anu no, kuwi kudu enek cagake no Mbak Eka sing anu. Lah napa kalih nembang niki? Iya no, Mboten anu enten sing sing- nyekel iki, Mas kotak-kotake Mas Manto. Dicekeli Mike. Apa sing sak ramban dipun rencangi Mbak Sinden sing ramban kedua mengke Oh kalih ya, nembang ngono pripun? ya. Cocok. Nggih. Iki wis, sik. Anggun karo Yayi. Nah, Anggun karo Yayi. Nah, gini. Nah, gini. Sing ramban indang sik. Anu keparang jemeneng ngene. Anggun karo Yayi jemeneng sik ngene. Lah ganti persani. Pamirsa. Nah. Dibenake no Mas Manto kuwi. Lah aja lunga sik. Karo Mbak Eka rasa dredeg. Mbak Eka wis jinak. Masamu iki kok singo ngono aku. Wis Padha karo kanca-kanca iki lho Mas. Heeh. Mas aku roh sinden aku ya demit aku Mas aku. Wajahku singereng lho mbok biasane. Nggih. Manis lho, Eka ki manis lho. Oh, kandhane. Masa aku lho manis. Tenan. Tak kaplok raiku. Raiku dhewe. Iya. Nggih. Jan, ngene. Niki Eh? dites riyen apa mboten? Oh, ditesekno, ditesek kendange. Ah. Tang dudu black. Nah, ngene coba. Kayak ngapa? Ah, wis. Rada dibanterke sithik mike anu kurang banter ketoke. Ketoke kurang banter ya. Nah, ini. Pun. Nah, yo balane tang dudu black. Nah, black dudu tang. Kendang kok ya iso omong. Ya, aku gumun aku gedang iso omong. Pak Bambang tuku gedang. Lah iki. Nah, iya. Pak Bambang Tuku gedang. ning ndi? Lah iya nang anu no kertasana. Lah iya. Ya. Ya. Sik sabar ya Mbak Nur. Edan kok ya apa-apa iso iki lho gumun aku. Ngandani kendang iki kok ya iso. omong. Aja mau ngendang nyopet lho iso lho iki. Oh lah padahal raiku brangasan. Ora. Little body. Wis pokoke manis kok Nen Mbak Eka. Ayo wajahku lho wajah little body. Hah? Apa kuwi mau little body? Silite gatel kelebon wedi. Bar mantai kula Pak. Iya. Piknik ping pantai. Nggih. Terus bisa Mas. Pak Bambang potong rambut. Iki seneng aku. Heeh, iya coba. Dino dicukur gak butak ya rambutnya. Suarane piye mau? Pak Bambang potong rambut. Kok suarane beda ya, Kak? Iki ya rambut ning panggonane rambut beda ngono lho. Oh. Ana perangan rambut ya, ana ning mustaka, ana ning kelek, ana ning dada, ana iki kene iki Dodo mudhun sithik lah. Terus rambut kentol. Kentol, ayo. Terus dhuwur dada, iya ta? Brengos. Brengos. Brengos alis. Kumis. Kumis. Werna-werna. Akeh lho, wah seneng aku. Pak Bambang potong rambut. Nggih, niku wau. Iya. Iki ya iso omong. Piye coba apa iso omong coba? Lah iya, gak iso omong, Ding. Kok iso omong piye? Iki Coba. kendang ya iso omong. Coba. Gak krungu. Kok ora iso krungu? Oh, Coba. iya. Sik. Iki ya iso omong liyane kuwi kok. Piye? Oh. Ngerti pra? Wah. Ngerti pra? Ora ngerti. Apa kuwi mau? Iki kowe. Heeh. Kowe apa kenek telek? Oh. Iki ya iso omong iki. Pripun? Nek. Pripun niku? Aku kena telek sithik. Piye? Lah iya. Iki Ora ngerti apa? kocluk. Padamu. Ayo. Omongan kutho. Oke. Yo. Anu, podang kuning ya, Kak? Nggih, wah menika pesindan hebat-hebat Mbak Anggun kaya sarjana seni. Heeh.
Mbak Yayi. Sik dikenalke sik. Wonten UNS. Heeh, dikenalke sik Wis Mbak Anggun, rasa. Mbak Anggun. Nggih. Dari mana asli? Saya dari Tulungagung, Jawa Timur, Padalang. Masih Daerah. single, double, long set? Sudah punya calon. Calon. Nggih. Alhamdulillah. Ya. Hah, melu seneng aku. Wis. Dari Tulungagung. Matur nuwun. Nglerek Yayi. Iki nganggo basa Mandarin ya. Selamat malam Mbak Yayi. 我是好大叔， Lho kok saged maksudnya pripun? Kok basa Mandarin? Lah aku mudeng no. Pripun ceritane? Omong coba. Omong, Dek. 我是好大叔， Baik, saya baik-baik saja. Oh, genate kaya awakmu wis Iya. mangan bakso ngono kok iso baik-baik saja. Loh. Urung ono sik to, Kak? Urung ono sik. Coba mau. 大叔你好吗？ Lho, Oh. baksone regane pira, Pak? Ngono kok iso baik-baik saja iku ndi? Niku sejarah pripun Mbak Yayi kok memakai bahasa Mandarin? Tekono dhewe. Nah, Mbak Yayi lulusan dari mana? 我是上立一大学， Oh, tahun Ora berapa? lulus-lulus tase tak suwek. 上立一大学在首鲁，知道吗？ Ngerti ra? 首鲁知道吗？ Oh, nah aku ngerti. Pripun? Lulusan saka Universitas 11 Maret Solo Surakarta. Bener ora Mbak Yayi? 对， Oh, kowe. Oh, kowe anak kethek, kowe. Kowe. Kowe anak kethek, ke. Iya, Rok. Tadi kethek karo bro. Lah, Wis sak omah isine ngonoan kabeh. Ini. Oh, Mbak Yayi saking UNS, Heeh. jurusan bahasa Mandarin. Bahasa Mandarin. Tadi memang benar-benar bahasa Mandarin. Nggih, Jadi nggih. ora basa selengean ndak, tapi Nggih, memang nggih, ada artinya. Luar biasa. Nggih. Lah kaya ngono kuwi. Sinden hebat. Nggih, Kudu ditulodo. Nggih. Nah. Nggih. Aja mung nyinden tok ning ya sekolah sing dhuwur kaya Mbak Eka, Mbak Winong iki ya ning UNS. Mbak Winong UNS. UNS Wonten Fakultas Bahasa Jawa. Bahasa Jawa. Nggih. Hebat. Nek Mbah Darsini Mbah Darsini nggih. oh neng anu kuwi nek awan kuwi yo kuwi neng komputer. Wah, teng komputer. Nek bengi Nggih. ya deket-cekel terus dihukum. Ngomong-ngomong nyolong komputer. Apa? Mbah Darsini kan riyen jaman riyen Heeh. presidenipun Mbah Gondo Darman. Lajeng nate menika sawargi Kinarto Sabdo. Nate Milan nggih Ki Indro Susmono nate dereng kowe. Oh, Ki lagi ya dalange wis dalang yo. wis meninggal kabeh. Heeh, mau kari presidene. Lah iya. Nah nggih. Sing disidani wis anu kabeh sedo, iya ta? Nggih, nggih. Lah iya. Ya diwet-wet kuwi. Nggih. Mula tak kandhake mau ngarep, iya ta? Engko Nggih. nek sekirane baterene rada mleret dicas meneh. Kaya laku batu. Yo, Pak Eka kaya ngopo? Nggih. Yo. Podang kuning. Seragentina. Kaya ngopo? Yuk. Monggo. Esuk awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng midarangku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi manen manyen nganti yo
si podang andutut ati kepranan ora manduh atiku sang saya ndadra son sanani sun pekakulut Wah, terima kasih matur nuwun. Atur nuwun bangun Mbak Yai. Yes, kendangnya disingkirke sik. Kok nek ning kene tak dol. Kaya pesinden. Tukang adol Yes. kendang. Nggih. Matur sembah nuwun. Nggih, Menika Biung. tembang nika kula kentenaken ugi Pak Pomo wonten Jember. Wah. Iki ngersake elo-elo tembange lae lho. Kangge to Nah, wong aku kancaku mburi kuwi. Ah iya. wong mumpung Budar sini nggih anu pareng rawuh Ah, isih nggih. lenggah kok nggih. Kuwi mau nyuwara terus kok. Ku nek kebanyakan nyuwara kok ndak malah dadi beser. Nggih, kan menyebabkan sakit tenggorokan. Karena kalau banyak itu berbicara dan nembang yang nada tinggi nanti bisa sakit tenggorokan. Iso lara. Matur nuwun. Nah, Menika kula sampun. nggih lenggah sik. Wah, matur nuwun. Kula ampun ngendang lho Pak Tresno. Nggih. Kula lungguh riyen nggih. Ya no. Ya, generen sik. iya. Piai Putri anggo diprosen lho cilaka malahan kene. Wah, lungguh lho Pak Tresno. Pamitan kula lenggah lho Pak. Pamit mbok menawa kok sik dikon namborin apa mbedhok Lah apa iya, ngono. mulane kuwi. Dadi wis. Nah no, Pak Tresno kula lenggah riyen ngono. Mah, Iya. Tinggal katresnan. Menika saking Mas Mukhtar, menika kamasipun Mbak Titik Nurma. Oh nggih, masaran. Mbak Titik Nurma niku kala mben penyanyinipun Pak Demantos. Nah, sing sida apa ora, Dik? Jok sembrono, Dik, ngono kae to. Ah iya. Coba diaturi anu. Yo, Mbak Winong iki kudu di jaranke Mbak Winong iki spesial jaranan nak. Nah iya. Karo sapa, Mak? Sing durung sik anu Dik Wanda mau wis ya. Wis, kae wis. Yo kae. Anu sing cerak Mbak Eka kae. Dicoba. Dik sapa kae aku maru tepung aku. Nah, ini wis jenenge sapa Dik Eka? Mbak Eka. Dik tepangan sik. Heeh, kenalke sik. Namanya siapa? Jangan takut-takut, Pak Dalang sudah jinak. Nggih nika anu nembe nderek ajar ki tekok karo Mbak Yune manggile apa? Pak apa gimana tak Pak D ae no. Kok ya mbok ya ngenomke sithik ngono, Pak D. Dengan ku di anu Piye? sepuhke kok cara mono nggih pepunden. Duh, kok mlaku punden iki Sing piye? kedah dipun pepundi-pundi. Oh, iya. Paling ora panjenengan iki nggih leluhur kok iso. Lah, malah. Derajatipun inggil Oh, ingkang luhur. Kuwi to. Ya, wah, jantenan kok. Pak. Wis, pelawak iki ambek nek ngomong iki jago. Kene, berdiri, jumeneng. Kene, karo Mbak Winong. Kok ganti diajari Mbak Winong. Carane joget, arep pengen joget piye? Arep joget neleter ngono kae. Wah, Mbak Winong iso. Mbak Winong. Arep joget woyo-woyo bisa Mbak Winong. Kene karo Mbak Winong jumeneng. Ya. Ngancani Mbak Winong. Ninggal katresnan. Ya. Kayak ngapa? Ninggal katresnan. Apa ya? Golek lagon. Ya, ninggal katresnan petembangan ya ninggal katresnan wae. Heeh. Gini. Ninggal katresnan. Iki ya jumbuh kalau lakone Winong no. Apa Pak? Saya kenapa? Kenapa, adekku? Kok jumbohi pripun? Tegese lagune kan ninggal katresnan. Dadi Lah. sing ditresnani wis ditinggal. Ngono Oh, wae. ngono. Yang penting Dek Winong sehat bahagia. Sehat bahagia alhamdulillah. Alhamdulillah. Kapan-kapan main sama kakak.
Kemana? Sama AA. AA siapa? AA Zat Miko. Ya Allah, Iya. AA, ya Allah. Kurang piye coba? Ngaruh AA. Bukannya kakung tak saya manggil. Kok kakung iki? Lan jenengan saumuran kakung kula. Kakunge umure pira kakungmu? Kakung umurnya 70. Oh, lah aku saya 17 mlaku kok. Diwalik, Pak. Ayo, ninggal katresnan. Dek siapa namanya? Siapa tadi? Naza. Naza. Oh. Dek Naza masih sekolah? Masih. Oh iya. Masih di mana? Di SMP, SMA? Diisi, Pak. Oh, diisi. Tapi masih semester 2. Oh ya, kapan-kapan tak isi. Tegese iki diisi ilmu sing bener ya ta. Wow. Cekal nika Kak, rene Kak, dikandani Kak. Ganti anu karo Kak, karo dibimbing karo Kak. Nah, gurune kan Kak. Nggih, mboten kok. Heeh, Ning piye? nggih kula anu remen menawi panjenengan mungkin ndaku kalih Dik Naza to. Piye? Ning anu jajare engko kon ning kene wae melu aku. Mm-mm. Tak kira dadekke sinden padahal pek dhewe bae. Ora, masmu kok Lah padha nggih ku dipek sapa? dadi sinden dhewe katen le. Oh ya. Dek Naza. Dek Naza iki. Dek Naza. Rumahnya di mana rumahnya? Jepara. Wah, jauh sekali. Bisa ngukir? Mukir hatinya Bapak. Berarti bisa ngukir di hati Bapak. Oh. Iya. Yo Zar apa-apa. Pak Zat nika kok diukir. Paling saurunge diukir yo diamplasik bar diukir dipernis kowe kok. Kan mereka terkenal meja. Ora apa-apa, gojek ya Dek iya. Pokoknya ndak usah takut gitu. Itu mic ya. Kalau megang mic yang kayak Mbak Eka tadi. Nah, gitu. Jadi jangan membayangin apa-apa. Yang penting itu mic. Nah, itu dibayangin. Ndak usah, jangan takut sama Bapak, jangan takut. Oke? Oke, semester 2 itu memang harus banyak-banyak apa ya istilahnya harus banyak serawung gitu loh. Banyak serawungnya apa Kak? Bahasa Indonesiane? Banyak serawung itu banyak Bersosialisasi. bersosialisasi. Lah kuwi lho kaya omonge Dek Wino lho. Bersosialisasi. Alah, Bersosialisasi. Bersosialisasi, interpretasi, sambetrasi. Sosialisasi. Sosialisasi. Alah, Sosialisasi. Ya, wis kaya omongmu kuwi lho wong loro. Nah, jangan karo ibu-ibu PKK ini tenan. Yes, komplit. Ya, diaturke ya. Nggih. Coba aku ngetes suarane Dek Naza sik. Dek Naza sik. Apa ta, Dek, lagune? Nggih. Lagune. Mek. Yes. Ya. Yo, cah, monggo. Ayo, dadekke. Yo. Yo. Matur nuwun. Yes. Mimik sik. Terima kasih. Mbak Eka, sini. Oh nggih. Berdiri lagi. Nggih, Pak Zat Iya. nika. Mbak Eka ki yo duwe murid lho jebule. Nggih, mboten murid engko nggih rencang adik tingkat ngeten. Oh, ngaten. Nggih. Nggih kula nderek seneng mawon to, Byung. Nggih. Lek cah nem-neman sakniki tesih gelem ajar sinden. Betul. Nggih. Nggih, laras pokoke disengkuyung ngono kuwi. Nek perlu dipecuti. Dipecuti kaya sapi. Tegese dadi pamecut ki lho. Oh, riyen kula wah menawa nderekke budar sing niku ngono urung rupa wong. Wah,
Sapa? Dadi kula kok Ora rupa wong ki terus apa terus? arep melu macak kaya kancane no dandan mas aku yo tak kei wedak mas aku ben putih malah wong dasare kulit kena ireng malah dadine klawu. Ngangger mbiyen angger anyak dandan ngono sing jari ana sing ngalisi nggih Mbak Dita. Oh, Dita kae. Kuwi masalah nggon iki kei benges. Ku sing jari Pakde Mangun sing ngegong kuwi. Ngono dadi. Nek gajeken sing nglambeni aku ya dhisik ya. Alah masa iya. Masuk lali. Nggih wong nek terah klorian sing ngomong biyen jenengan. Lah iya, Pamane jan kula- cilik tak itik-itik bar gedhe kok ya jan semono. Oh, lah ngantek indil-indil ngantek sak menika. Andal-andal. Alah iso. Iya. Nggih, matur mbah nuwun. Ya. Dukunganipun Pak Jat nika. Wong iki ade memulainya ya sore jam 09.00 mulai. Nggih. Anu, engko bab lelagon diaturke nggon gara-gara ya. Nggih, nderek wong para tamu tesih sami. Lah iya, engko- Nuwun, sami lelenggahan jenjem. Engko pas gara-gara kowe iku tekan dalang endi ya? Oh ampun toh. Hah? Iso dalang wedok iki wah. Iso Lha piye? dinginane nek cerita kok. Heeh. Ning kono nek delok cah cilik-cilik. Kok Sing iso? delok komburi kelir. Nek jarene Piye? delok komburi kelir, walah dalange edok, uluke gedhe ngono be. Suluke. Lah krungune ngono. Lah ya suluke gedhe Cah gandum. cilik cedal gak iso omong. Dalange edok, uluke de ngono. Lah nek kuwi carane pemaku lu bocahe rene terus tak jedel anu nek ilate rada dipodotke sithik. Wis dadi cetha. Nah, ngeten. Lah iya no. Dadi anu suluke gedhe. Iki cah cilik nek nyanyi ngaten kok. Nek dalang wedok iki tenan kok bebas hambatan kok. Bebas hambatan Lah iya. kok Lah, nek- saged. Ya nek lanang ki lho arep sila tumpang ngene iki ana sing grenjel nek wedok kan bebas. Wong nggih tetep enten. Kok iso? Nek pamane dalang kakung menika menawi ngeprak kan enten sing ngewu-ngewui. Lah iya. Kadang panjenengane pun keprak los kontrol kadang muni matrus barang gek kelingan kuwi. Aku malah samar Gak aku. wijek ora aku ngono. Malah dalang dadak nggawa latu-latu barang kok iso. Nek wong wedok malah angel. Iya. Sabetane mesti ora trampil kaya piyai kakung. Heeh. Sebab arek sabetan yo enek sing ngiwu-ngiwu. Ngiwi-ngiwi. Apa ka? Stand mic. Stand back. Ya kan digandolke ana kene. Ah, iya. Oh, Nek sesuk kok- nganggo clip on sedalang wedok iki ra kali-kali. Nggih. Ah iya. Ya Mbak Eka ketutuke nggon gara-gara ya. Nderekke Byung. Yo, nutuke lakon sik engko gara-gara. Nah, yo.